sing nenek moyang. Kang wajib hati-hati, kang wajib dipusti-pusti. Kang wajib hati-hati, dipusti-pusti. Kebudayaan jasane tampil lumayan. Cae cae kopi kopi. Senikang dibakar hilang, senikang dibakal sirna. Minangkane warisan sing leluhur sedaya, warisan sing nenek moyang. Saya daya seminyak seni. Mindreng Dewa Betara Guru. Oh, kandel-kandel raine pinggir tutup kotak, Nang. Tumingal kadia kepepetan Badra era. Yen Badra. Badra era ning wulan. Erawa. Erawa mendung tegese. Adosa. Tumingalipun kados wulan ketutup dening mendung surem ketingale. Sumong-sumong mati sawenge, sumong-sumong mati galenge. Tomat, soto karo tomat. Seksenengan diga, kubayaning dewa. Waduh. Apa wanar, apa wanar? Pragenjang, pragenjong. Rumah gedong ning arepe wit waru doyong ditegor pengegong kiyange tukang nyolong. Ya dodo. Balane panjak batur madep pengegong memungkur. Ya. Sedaya sami kumpul. Sedaya sami ngormati sami sebab ana ning lakone lakon wayang ruwatan ninggange lagi nanggap wayang ruwatan tanggane kemalingan maling dikropok mungganing panggung cenggendeni nabugong arane maling langkir maling jubil awal-awal. Jadi baka panjak traek maling ya kudu jadi pengegong. Wilujeng tepang gimali dumateng para sesepuh pegagan. Wilujeng tepang gimali. Bili kula dianggap kumalancang dingini kersa nuwun ditawakup adi guru. Sedinten ngalipun iki adi guru sobra lambangan ngelentru. Sedih ketingale. Iya, sedih wonten. Sampeyan dados kolipa yang dewa sebutan yang kolipa. Guru sedure guru. Malang lemat temenang. Sakit jambi bisa ngocok bisa. Jenengan kawilang dados ratu tribuana. Ratu tegeseng raja. Tri telu buana jagat. Ya ratune. Ratune jagat kang telu dipimpining sampean. Jagating dewa. Jagating setan. Jagating manusia ampat. Sampean gadai alam nyata kalian alam gaib. Raja dan setan pernah ditalukaken. Sesepuh pegagan, sang bapak panitia, ibu panitia kedie, sadaya sami rawuh. Lagi jenengan masih nonoman jejuluk Dewa Siwa. Apa Dewa Siwa?
setan tak kasur raja dan ditaluk kakeling sampai oh denganan benar karo setan balkam oh iya setan sarkam mangga katuri katulasaken hadi guru wilujeng kepanggi mali bapak panitinya sedaya sami rabu sampun lagi paya serabase bos tempeni serang mama mandor seumur masih keningan minujun kepanggi mali sarang mama bumi pegangan bumi bumi pegangan maka jirapan kepanggi mali sarang ini bab tukang wetang sampe dewek papa irja sampun ali sarabase minujun kepang sarang mama ku pegangan sugeng rawu aku reji yang dewek takdir bisa dipungkir kadar bisa dipungkir ela mati korban jiwa demi kanggo pelani kebocekan yang telitilan hati-hati kang mas tindak lakune gampang tumpen durin ayu batur padang kiri kisang girinata
dadi kang semirang sabdaning Dewa Betara Guru Alon Suwanto. Suwun sanget raka ubayaning dewa. Jenengan bawahan uning kula kang dados atasan beda karo biasa. Sedih batin kula nanging wonten bingae kakak. Cih, sedih wonten bingae adik. Jalaran dek. Sedih kula ngrungu kabar beja kang kula terima. Yen durur kula kang manggonaning Karang Tumaritis kakang Semar siwek nyandang gerah gadi. Kakang Semar siwek nandang sakit. Wong karo dulur jare kateganing warase ora teganing larane, teganing larane ora teganing pat. Pegot guluneng gajah aja pegot kita wong semet dulu dah. Tapi ini kusing dipikir akan sedih marakakan tadi bunga bunga kulaya moga-moga kakang Semar jage ketemu karo ajal naksade lamun kakang Semar sirna kedewatan sudah layak pangisie beli bakal kanggo rebutan. Ora dadi barang sengketa karena sing duwe hak wong telu pribadi kula kakang Togok kakang Semar. Yen kakang Semar palastra kakang Semar sirna kari mikiraken kakang toko ada iya ya benar maka sing sore tak delengaken toko manjing metu bae ada teh ana iya wis biasa iya penyakit rindu asale apa sing nyimpen reget akhirnya kebuka. Ya kula mau bawahan di guru sederma manut kali jenengan kemawon. Memang menusaiku yen wis ngeli pikirane yang ngolah lagi. Ya ngali pikirane menusa maningana. Rebut tahta, rebut kedudukan, tajung mene, sikut mana ya sikut mene. Ya benar ningana. Ya wis contoh bae. Ya contohe priwe kun wana. Wakil rakyat sing dodok ning pusat lagi sidang mejane diglimpang-glimpang. Jadi orang bisa kanggo contoh wong cilik mah. Iya. Wong gede-gede nih pada bengor. Iya, rebutaken bae. Ya memang sinaran politik ibarat wong berata yuta wong perang, bakal beli mate ya dipateni. Iya ningana. Walae sirat jiwa seni macah bisa pada melu-melu politik ya. Ora. Sing penting wali diwaing oli beras selawe yang wis adem. Kula wis merintahaken telik sandi kokon ngumpulaken tenaga bayaran diantawise ya diantarane sing astina sing tunjung malang oleh maning sing geger lamaran oleh maning kokon nyiradani kira-kira Semar jiwa digawaning surlaya sing lagi sakit upami dugi mriki tak keburakening kawah candra di muka. Najemaning jiwane kakang Semar najan pusakane singaran jimat layang kalimah sate kang dititipa kening Prabu Dharma Kusuma kunku asal sing kedewatan lamun tak akali ibarat kebo ya kudu mulih ning kandhane kula bawahan manut adi guru dewa enak tak tinggal kari keringan ditekaning raja mancanegara gawe
jasa di Semar kula langsung nuju ning Amarta. Makaten sumangga. Adi guru kula juring lawan Bandung. Rencana sampun dados. Gancange kidalang yen lagi angring gitu. Dados gancang. Tekaning tamu unggut-unggut. Iya. Bari gleong maning luwane. Jeblos ning telat-telat. Kairing dening Inggang Putra sing kahyangan Trenjomaya. Dewa Betara Indra Gumrenggeng Pukulun. Para marata kula rawuh Pukulun. Pikir ning segera tindak laku kang triti lan ati sepikin ning segala tindak laku kang tritilan ngati-ati kang awas laku lampai sesepuh pegagang gigi. Takdir kang ora bisa dipungkir kadar kang ora bisa dipumpang manamene wis waktune bapak panitia sampun nali selawase sugeng rawuh kula aturi dumateng mamak kula sareng sing duwe kumis beracun kepanggi jeng kepanggi mali sareng aku rejiani ketik sareng mamaku pegagan mamaku lo sareng kakde kumis racun sareng mama jisu parata mama ayi kene bos barongan dewe bos sempe sampunan diserang mama mandure keding sareng bapak irja ngajira pang mini bapu kiki dingkang retang sambelat jang lamun sarang kang mandura caca singwe pasara trisi dewe gajah alali selawase mamaku mulo sarang sing duwe kumis beracun. Thank you.
Tirin kang ora bisa dipungkir manatku pegagen. Kader pri bisa dipumpang sereng mama bumi ini bumi pegagen. Sesampune ngaturaken matur kesuwun mamaku pegagen, mamaku pegagen. Ngaturaken matur kesuwun dumateng mamaku lo sarang sing duwe kemis beracun. Mama Haji Suparata, Mama Ayeng Bos Barongan kang mirengaken. Matur kesuwun sareng Bos Cempe, Bos Cempe, Mama Mandore Kedik. Haturaken matur kesuwun Bapak Irja. Ajaan. Oh ya, arep ruwat sira. Tuku tenom bae sira. Dugineng tamu kang lumebu. Sinten kang dados semak? Sinten pemuda karang tumaritis yugane Ki Semar Cungkring alias Petruk. Najan Cungkring panah kawan ngerti ning titik rama. Ayah gak kesopanan. Turunannya Semar Ari Purus semaya Purus bagus. Padahal tukang saro nimbal masih turun dalang. Oh iya turun dalang nih anak. Tukang bonang ya masih turun dalang. Iya. Pun tukang. Tukang gender ya masih turun dalang. Iya. Bapak tuane bisa dalang golek gede. Mundang ayak belajar mana mene mentok mana mene buntu. Sebab jerekan dan cinarita tiang sepukulak maparakan cerita yang wayang Cungkring begini gagah rupa de jejuluk sang yang perwala. Talukane sang yang munget lagi lakon sang yang munget turun ampa. Sang yang perwala pengen melu keparangan ngolati turunan yang pegawan Manomayasa mung dicegah ning dewa. Perang terjadi sang yang perwala lenger perangi disabet kelawan dastar minarata kabur raine bubrak. Tibaning suwaning pegawan sakri tibane kejengking melalui diarani Cungkring janggutnya kecatruk diarani Petruk. Menang lang mata menengah mama Eleni sarang naman raja saya kedi singe pasar trisi dewi kan jalan diserang pangkaji raba sesampune matur kesuwun pangkaji raba mimi bapuk panggir ngakan serang bos sempe bos sempe bos sempe mamandore gedik sampun nali bayi selawasi aku kaman aku rajian deh. Cungkring mertamu banyu mata aku macakan sekelepem riosengku bayaning dia wadah. Tamunya ki wong derek ya masih sore Cungkring wis ngedrip apa sih sewengi nambah nirong panggung. Ya rolling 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 kayak pengecer yang mau setengah loro ki metu bodori sandiwara. Ya ninganan amber glesoge
bahagia setekane cungkring ning swanisu. Iya. Mamang guru. Riwe cakring. Laksa sejuta. Ya. Sewu bebendu. Ake temen jungkring. Iya dengan posisi ake payah. Ya, kun mau kembang lambene wong ngomong. Oh iya ya kring, pasan. Tong boro duit juta-jutaan, mangkat mene ongkos menyelang lintangga. Alah, iya ya kring. Iya tingeling deh. Kesuwun sambutane kadang-kadang dewa. Yen gula mertamu, omong gula kelandung, kaya pengendang sampeyan kecepet kesinggung. Iya. Bener kring, bener kring. Cendek kaya pengegong kiyang gawe sesek. Ya bener kring, bener kring. Maklum kula mawong SDM rendah. Iya. Duweni sifat mawas diri iku bagus cungring. Tole kudu ngerti negara mawat tahta, desa mawat cara. Adat mupakate dewa kipriwe singanya kudu melu cuwi. Pan putih nikilungan siklitilan ngati-hati bos cempeng serang mama mandor serang papa irja mama bumi pegagan mimi bumi pegagan geding serang mamaku pegagan mama kulo sarang sikwe kumis beracun mama jisu parata sarang mama ayinde teka menek cungkring langka batur langka kangin cang nggih sendirian mawon ada campur-campur piyambekan nggih ya maaf asale wong tugel-tugelan iya bener Dermayu setugel Jakarta setugel Jakarta ini ke minggir men ini pinggir laut maksudnya teka men Mamang guru ake-ake blena beli kaya sejerone ulan-ulan kia riwe lantarannya apa blena apa kring bapak semar ampekane cekla cekla iya tinggalin segabanyu gawis beli manci ada iya wis kaya banget bagus beli manci arep dirawat biayanya langka ya golongan kaum ekonomi lemah matur kesuwun dihormati Mama Eleni sarengka matur caca sikwe pasar trisi ngejar lali mimi patri sikwe taiwan bebe aja lali papai irga masalah masi semenjak bapak sakit sepi tutur yang tangga obate iya ya kre kokon di jamoni keraca menteh nggal dina selikur selikur iya ya kre di jamoni undur undur yang gerbeli waras yang rasane jarakah wong tua kang loro iku ibu kang ngandung rama kang yuga ibu kang upai dalan keselamatan rama pangkal derajat ki anane ning kubur-kuburan masalah adat unjung-unjungan jare wong sing salah dugaan malah ki apa jadi pejaratan ditanggap-tanggap na wayang kenyataan ya dudu nyembah ning watu kayu be
ngargai karo jasa-jasa wong tua sebutane silaturahim karo tangga batur. Namanya pertemuan berkumpul. Wong becik pasti ketitik. Mama bumi pegagan ini bumi ini. Aja lali selawasi serang mamaku pegagan serang aku raja. Mamaku lo sarang sampun. Tuli anak maning. Apa keren? Acara adat sedekah bumi. Jare wong pikirane cetek mah bumiye disetekai bumiye njaluk mangan salah ya Bang. Iya. Nah bumi pin njaluk mangan, njaluk mangan ya panjak wayang. Ah iya pate crelak panjak wayang mah lagi sore ka. Iya. Baka telat kirimane. Ya. Waduh weteng sedih. Weteng nos. Iya. Oh, sebagian gulonan ngomong. Bakal disandingi mik, wah pokoknya dalang gak kalah. Sing biar tekaken sedekah bumi, jare wong tua ngerti. Sedekua ning bumi, toli madep pangulon. Ya ya pada baik jajaluke makaro Gusti Kang Maha Kuasa. Dudu bumi jaluk mangan dudu. Wong arep buka tanam, buka lahan, wong manjini wae wong aja punten dingin. Assalamualaikum dingin. Apa bani arep buka tanah sing dari adat setekat bumi. Sugeng ramaku laturi. Dumateng Bapak Camat Losareng, Bapak Camat Losareng, sugeng rawu. Mamaku cemareng, sarang mamaku montor, sarang mamaku krimbo. Kula teka mene, matur karo mamang guru ya sengaja ne sambung kabar. Ya iya, kabar sambung. Kelorone arep njaluk tambak, njaluk obat si mamang guru. Konon ceritane jareje dongengane wong tua bengen yen para dewa, para jawata, para sang yang iki kena ning lara tapi beli kena ning pati sebab nginum banyu nginum tirta mendalu penguripan. Jadi diritakan banyu, cai ya banyu, jaladri ya banyu, toya ya banyu. Jadi kulan jaluk tambak ning mamang betara guru kelorone balik ya jaluk bisa ngoni bang. Jadi wong sakit bawis karuan sega banyu beli mancing iki wong sing waras sing nonggoni bang. Mangkat cangkem birang-birang kareng curi sepakung bakal buntung dua alat ceblok bitar otak sinonggoni ngaturakan matur kesuwun mama jisupara tasapun sop digaweng lamun sarang mama ajinge gedik mama jisupara ta mama kuro sarang kang dunge kumis beracun rasana ampok manas manas masas buka dikit jos ya kadang buka titik itu mang di tambane mau sebab sembok sudur lagi nangis wae batur-batur percaya ini gula kok njaluk tambak ning mamang betara guru sedurunge cunggring sambung kabar isin wis ngrungu kakang
Kang Semar lagi kenang sakit. Jungring jaluk tambak merenek, jelas sek tongboro tak pai tambak balik ongkos mual sudah tak ongkos si pak. Priwe si bang. Kakang Semar kenang sakit lagi ngunduh karma yang derek jungring. Lantaran wong tua ora bisa didik ning anak, kiyang nuruti jaluk kane anak. Sing orang ngukur karo kenyataan. Gedang nih pasti ngepangnya bos sepeng. Mama mandore kedik papa Irza kedik sang pangajir apa. Mimi papu ke kedik mama Eleni aja ngelamu. Isun dadi raja sedulure raja. Raja-raja ampah kabe sujud sembah marang isun. Tapi kiyang Suralaya digawe goyah ning anak putu ning Kakang Semar. Anak karangan lakon dalang gareng gugat warisan. Anak karangan lakon cungkring pengen dadi raja. Anak karangan lakon Bagong nyalon dadi lanang ing jagat. Anak karangan lakon bagel buntung gugat sikil. Anak maning dualak nglamar widadari Dewi Supraba. Sampe tekang sing riak-riuk bitaro tak pernah gawe geger. Takon sandangane wong urip karo sandangane wong mati je apa bedane. Anak putune Semar sing gawe ruwet. Ayah aku makarang ada dalang dulu bang. Aja dikaitakan dengan orang bapak lagi sakit. Toli dalangin nuruti jalukannya panitia tentu deh. Sebab sing bayar sing nanggung resikonya kan panitia kalau masyarakat ngeriki. Sampat sampat kaya gantai. Sampat sampat tuh mateng bapak camat lo sarang. Sarang mamaku pegatan, mamaku cemara, mamaku ngomotor, mamaku krimun, sampun ngamun. Gantung nih pasing pangeng gaming gagas selamase. Aku rajie. Sareng mama ngaji supara tay kedik serang mama aging bos barongan. Mama aku lo sarakan beku mis beracun. Mama bumi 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 pegangan kang direkakan. Bos cepe. Mama mandore kedik serang papa Irja keding pangaji raba serang mimi bapu minujeng kepanggi manik kang aji dasman serang abau semane keding majalah lima meleni kang mandro caca kang bebas saratrisi bapak camat lo serang kang gireng ake mamaku pegagan sampun lali salah wase. Aku rajinya tumut kur mati. Andang kesek gesmi gesmi. Malah lagi tekar paken. Ajale Kakang Semar. Lamun tekaning patine kedewatan beli bakal kanggo rebutan. Suralaya isun sing dhewe kuasa dhewekan. Oh, dadi arah tujuane mamrono. Bener sing aran warisan bisa mbenggangaken wong seduluran.
di ningene cah menusa sing nutu di kesakahan gini gini sugi dunya sugi harta benda yen beli akur karo dulur beli wawu karo tangga batur ya beli enak kuripe ya wis mang keputusane sampeyan mengonon ya kula permisi bang arep mendi arep balik ning Kendal Growong arep nemoni Watogok Watogok tak gawa menek sekalian kula bari gawa pengacara bang. Kedewatan yang jeluk dibagi teluk Suralaya hanya bongkan mimitane mengonon ya. Mamang guru oli bagian sepira Watogok oli bagian sepira Bapak Semar oli bagian semendi ayah ini tak bangun mah langkah biaya temen itu tak kedol lorah balik mengutumari ting bating bapak waras tamtu kanggo mangane ting bating bapak mati ya kanggo resiko ini sekarang ajal aku jareka beli bisa diajokaken beli bisa diundurakan kulu nafsi daikul maut tapi keyakin bapak Semar kudu waras apa sih bang gelar menunggu toko lancang sudah ngomongnya cuci kedewatan arep dibagi teluk kin maning Semar kenang sakit ibarat manuk sempal sewiwi ya arep ngandala kenapa sirat cuci mani-mani bong anak-anak tegening warang asing ora tegening larane bos cempeng sarang pemandor papa irjang sarang kang Haji Dasman abang Usmani keding ajalani salawas sedu matang bapak camat lo sarang kang digormati mamaku pegagan sarang mamaku cemara mamaku muntur mamaku lo sareng sarang mamaku krimun aku rajinya tumut ngeremati wong pecik pasti ketitik mama ji suparate mama ayi sampun nali mama bumi pegagan sarang mimi bumi dewe kati bapal weng gori kang ora disangka sangka tuh pak ngaji rapa mimi bapuk nge kedik kang ora dinyananya kang Haji Dasman kang Haji Dasman kang Haji Dasman sambat sambating Aba Usman aja lo lali kedewatan oli jenengan Suralaya Surawani Layapati sapa wonge wani kelawan isun berarti putu mati cungkring besok mati saiki mati yang guru besok olahraga sarang mamaku pegagan kami ringatkan bapak camat lo sarangan sabatin mamaku cemara dewe sepisan bang abuda pindo para parta telu rekat daya kumpulakan dewa sorok nikmate rokok apan sa salah merek mobil kuno kering iya sih gambarnya dayak oh wapace oh wapace nerima beli kumis rokok wapace ya mamaku krimun kang ngirengaken serang mamaku lo sarang kang duwe kumis beracun aku rajiange keki kang hormati mamaku semarane kakang raja timbalan hari guru dewa jawata siapakan seret cumi anggar wong dewek manis hingga keributan duduk duduk wong dewek duduk
bakal wong dewek ya beli tegelan. Aja maning tambah balik ongkos beli dupai. Mamang macam apa bang Bono? Gendong nih pasti ngepangek. Mama jisu parate, mama ajiin. Sarik bocok pene keding sarang pamandor. Papai irja aja ngelamu. Para dewa Jawa tersang yang sekabe. Jadi ya waruh dewa takannya tamu cungring itu mindak candala anong anong dewa kan kokon dibagi telu togo garap dikabari petara sambu, petara gombang dewa temburu, dewa pasugi tangdan cangcut taliban deh cungkring diseret hecit terapaksa yo SMS dingin lah. Angel A unik. Bodyguard hari Jawa biasanya mah anak sing boceng ikin menowe mong soalnya kabel koblinya kayak hilang pegot aduh jangan dohong-dohong dewa cadangan aja dikira cungkring belum dia tahu cungkring nanti gigangnya lebih perang biasa perangnya jalan sindirnya ya kokon jalan-jalan saking mimi babuk kelangon lagu sembung saking mimi padlik
sing duwe Taiwan. Oh iya sing duwe Taiwan, mangga mangga. Keder balige. Aja keder keder, aja keder keder. Nah niki mobil khusus saking Mama Gubu Grimun, Mama Gubu Cemara, Mama Gubu Losarang, Mama Gubu Rajaya, sing duwe Jetong, sing bayari Mama Gubu Montong, sing duwe 999. Sewu kurang siji. Calon calon tuan rumah. Asik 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 asik. Ya biasa pengecer kening suara asem jendule. Aya iya. Prakat karena prakat duit prakat segala gala wis. Orang duit ini dilanjut deh. Maka sarang sarang mendengarkan yuk terus. Bayang nikmat aku bayang. Kelingan karo wong sing tak sayang, nang apa kabar tenan, nanduri bibit tresna setelah tukul demen kurati tinggalaken sing awit bulan dongo sepatu layu pada esok mataku bisa merung takkan rindu si tepeng sengsara kebangasane kulamong lagi kangen kebayang nikmat kebayang lagi, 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 lagi,
tangke salah tanpa bukti sampean ngajari api. Oh gila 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 tingkah laki dekula durung gawe salah di lare rusak jiwa ke laki gure setia ula karo laki monggawe salam ini pade masa kula ora duwe wong tuwa iki kating laki sampe keder balike beli duwe guma arep tepaning sapa yen masih uri mimpilan mama beli bukti cungkring derajat terendah dewa cadangan mati dan golok ke dewa ya. Ayo kadang dewa maju masa kedewatan dibagi telu ya, ya. Wamadepati kan celangeng pedang ya. Landeping gegabah gebok perange laras penuh gamelan ngembrak-ngembrak beli ditabu si beri iya penyuling yang nganggur baik nganggur gak beli menang pada urak urak tuh bisa mesti kirim makan nih anak laras pelok bin tatap umambang suara yang bonang disuruh ngetan Semarang lagu ya yo sembar sembar ucapan nih selamat selamat nyawang awan maju terus pantang mundur alamat kudi mati membelani kebecikan kebecikan wah Kang Aji gak semangat sesampunya matur besok Kang Gajol papai kiri keting serang Abang Usman papai kiri jahit keting serang Pak Gaji Rabade Mimi Bapu kaca lali pos cempede serang papai kiri keting aja bukti gawinnya ngamu mama pun ini pun ini penjajakan mandor caca si duwe pasar kisi bapak camat lo sarang sarang mama ku lo sarang kan duwe kumis beracun emang gak bisa mama ku pegangan sapa terima mama ku muturin sing duwe 999 aku rajingan sing duwe cetong dewe mamaku klimune keding sampulan selawase mamaku cemara mama jisuk parata mama ajing pos barongan aja lali kang waratika sing kane waro Maratika minang kene saking kaliwaru dewek katurakun matur kesuwun Kang Maratika sing kaliwaru menyan kuning jawa gendong rasa raning pikiran rasa wiraning pikiran raning pikiran laju mensuri padang isu kang waratika sing paniraro kaya kata
Sampun nali serang mamaku pegagan. Bapak campur sarang kiri kanan. Mamaku cemarakan hormati. Mamaku krimun kang diringaken sareng aku raji yang kang duwe jetok dewek. Aja lali selawase. Sing hormati mamaku cemara. Mamaku mundur sing duwe 999 aja lali. Sekarang buat cempen yang keding serang papa irja yang keding. Nang ngajol mama yang geri sing duwe kombo nih. Kang Haji Dasman serang Abah Usman serang mama Eleni. Kang menurut caca kang duwe pasar trisi dewe. Serang kang paratika sing duwe kali baru. Kaliwaton bagian nalon yang penting asal hilangku. Mama ngeri di panjang tambah sange pengen bantu. Bumi mimi bumi pegangan yang kedik sesepuh kang miringakin. Sarang bapak panitia yang kedikannya sengenik. Sambat sambat mamaku pegangan.